salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bi birril ummahati wal aba. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala syukran 'alal ala'i wan ni'ma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah khaliqal ardi was sama. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu atqal atqiya. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli alaihi Salatan tunjina biha jami'il afati wal anwa'il bala. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ilal daril baqa. Faqala azza min qailin alim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Amma ba'du. Dumateng para alim ulama, para ustad ustazah, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Akmaluddin Aziz saha Ibu Nyai Siti Alfiah, Al Ustad Ali Durrahman lan sedaya para ustad ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa seandahanipun ingkang kula taati. Lan dumateng kanca-kanca santri putra lan putri TPQ Miftahul Ulum ingkang kula tresnani. Ayyuhal hadiruna rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kita tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng awak kula lan panjenengan sami. Sehingga kula lan panjenengan saged bermujalasah sesarengan wonten ing majelis Miftahul Ulum. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya badhe dipun dadosaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang badhe angsal syafaatipun fitini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma ya robbal. Kaping kalihipun sholawat saha salamipun Allah monggo kita aturaken dumateng pepundhen junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun merubah zaman jahiliyah ngantos dados zaman ingkang penuh tatanan, zaman terang benderang yakni adinul Islam. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya badhe tansah dipun paringi umur panjang sarana barokah Allahumma, rezeki ingkang kathah, saged ngibadah kanthi istiqomah, pejahipun husnul khotimah. Amin Allahumma ya robbal. Sakderengipun kula nyuwun ngapunten dumateng para kiai, para guru,
saha para ustad lan nyuwun lan ikhlas penggalihipun. Dene kula matur wonten pangersanipun panjenengan boten merga kula pinter. Kula badhe maringi pitutur dumateng panjenengan niku mboten. Malah kula niat mriki badhe tabarukan kalih para kyai para ustad. Badhe narik ngaos amrih kula tambah ilmu ingkang manfaat lan barokah. Kula teng mriki namung kepengin dados penyambung lidah para kyai lan ustad-ustad. Nanging mbok pilih mangke mboten sesuai keinginan lan ilmunipun para kyai nggih. Diibarataken tiang sanjang teng speaker utawi corong. Kok kepirang mboten jelas utawa prapat-prapat. Berarti niku tandane corong Ibu. Ngece. Nganggep kula kaya corong bodol. Tapi aku esih tetap bersyukur. Senajan aku kaya speaker bodol tak digunakaken. Daripada speaker beneran ngeletak nganggur, mboten-mboten manfaatipun. Senajan bodol tak digunakaken. Nggih, insyaallah sinaosa sakedhik taksih ginelan manfaatipun. Alhamdulillah. Ngapunten, kula sing sanjang darang tentu sampun leres. Sebab kula salsabila lare ingkang taksih alit. Kathah dosa nelepatipun. Dereng ngertos punapa-punapa. Kadang sing kula sanjang akan be ana mboten ngertos niku. Tapi kula mboten khawatir. Sebab sing teng ajeng kula insyaallah sami paham sing kula haturaken. Amin. Allahumma ya rabbal. Dados kula teng mriki badhe ndarak dawuhipun Kanjeng Nabi. Balighu anni wa au ayah. Sampaikanlah dariku walaupun cuman satu ayat. Al-Hadis. Dados monggo kita sarang-sarang niati ngaos. Kula kan sajen alit kan dados kiyaine. Mosok karo kiyaine ora basa. Sepindah malih nggih. Monggo kita niati ngaji. Basa naha kaya ngosok. Yang ngaji pahan. Dasare kula lare alit mboten dibasani nggih mboten napa-napa. Tur ngaji kalih ngaos niku sae. Lah nggih ngaji kalih ngaos kan sami. Lah jenengan kaya bingunge temen. Kasihan deh lu gua kerjain. Monggo kita ngaji sarang-sarang kados pesenipun Turi Putih versi Mas Buloh. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim
Ibu, niki acarane napa? Intinipun syukuran nggih Pak Bu. Syukuran lare-lare panjenengan sampun hatam Al-Qur'an. Seneng napa seneng? Terus angsalipun nglairaken raos senenge pripun? Jingklakan napa jogedan napa ngorong-ngorong? Maos alhamdulillah. Terus jenengan mikir mboten? Bisane lare-lare niku saged hatam anu dipun wucal piyambak napa saged piyambak napa wonten sing mucal? Oh, wonten sing mucal. Berarti intine dititipaken kalih Pak Kyai Slamet nggih kalih para ustad. Terus jenengan wonten bersyukur utawi berterima kasih kalian Allah kelawan ngucap alhamdulillah. Terus nggih pun bersyukur utawi berterima kasih kalih sing mucal. Loh niku kedah Pak Bu. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh. Malam yaskurina salam yaskurillah. Sing sapa wonge ora syukur berterima kasih marang sapada-pada menungso, berarti tiyang kalawa mboten bersyukur kalih Gusti Allah. Hasan riwayat At-Tirmidzi hasan sahih. Terus caranya kita bersyukur kados pundi Pak Bu? Syukur niku wonten 3 tingkatan Pak Bu. Setunggal asyukru bil jinan utawi kelawan ati. Temanahipun grentos ya Allah matur nuwun sanget lantaran Pak Kyai Slamet anake nyo hatam. Nomor kalih asyukru bil lisan utawi kelawan ucapan. Alhamdulillah ya Allah, anak aku wis hatam. Terus gen ustadze utawi kalih kiyaine sanjang. Matur nuwun sanget Pak Kyai, arane kula angsale titip lari teng mriki pun hatam. Matur nuwun. Nomor 3. Asyukru bil arkan utawi gerakan atau pernyataan. Niki sing biasane madan angel Pak Bu. Nek syukur namung ngangge lisan Pak Bu, kecilewil-ewil. Kata sing saged. Contone setunggal wonten maling utawi copet diuber-uber rumputan. Mboten kecandak ya saged syukur utawi saged ngomong. Alhamdulillah, untung ora konangan. Nomor kalih. Wong masang togel menang be saged syukur. Alhamdulillah, aku golong ngimpi banget tak pasangi tembus. Niku gampil. Tapi nek kita mboten saged nyatakaken kelayan perbuatan, naminipun pintal bus alias ngapusi. Naudzu. Mulane niki mbak-mbak tak sanjangi. Nek ana bocah lanang jare seneng karo sampean lewat WA. Ngomong bae. Mas, nek bener-bener seneng karo aku teka bae nggonku matur karo bapak. Tapi aku bapak madan seneng sate karo martabak. Kok orang gelem teka, boro-boro nggawa kue arane cinta palsu, langsung bae ngomong. Kue lo sekarang N. Kue mbah-mbah ya mboten ngertos najan darak guyu. Niku bubaran Mbah. Kasihan deh si Mbah. Lah terus kados pundi ning salsa carane mbuktekaken syukur kalih Gusti Allah utawi kalih Pak Kyai. Ngeten Pak Bu. Syukur kalih Gusti Allah di samping jenengan nekodaken manahipun sedaya peparing saking Gusti Allah. Teras lisanipun ngucap alhamdulillah. Dibuktikaken ngelawan nyaruf akan nikmat kangge ibadah marang Gusti Allah utawi salat, zakat, puasa, syukur-syukur kangge haji utawi umrah lan sedekah-sedekah sanesipun. Semanten ugi jenengan berterima kasih kalih para kyai utawi para ustad. Gampang jenengan manahipun alhamdulillah arane nyonggolo tetep bocah Pak Kyai Slamet bisa hatam. Terus marang gen ustadz utawi kalih kiai ini kalih matur.
Kiai, Pak Ustad, matur nuwun sanget. Arane kula angsale tetep lare teng mriki pun saged maos Al-Qur'an lan pun khatam. Mboten usah mbekta kata-kata, Pak Bu. Mboten kados tiyang kuna. Mbekta lisah, krambil, jago, sega mateng, beras mentah. Berasnya watek mentah ya Bu, nek urung dadi sega. Sing jaler purah mikul, estrune purah gendong, larane purah nyangking. Tanggane mbatiri. Maksude bendong anake dhewe khatam, ngerti carane ngirim guru ngaji. Jenengan mbiyen kados niku, Mbah? Oh, mboten. Berarti sing kados niku sanes tiyang mriki. Kula ngertose tiyang mriki. Wong kula ngertose sing tiyang sepuh kula. Nggih, mboten usah repot-repot kados niku, Pak Bu. Insyaallah Pak Kyai kalih para ustad niku pun senang nek jenengan sowan ngaturaken matur nuwun etang-etang silaturahim. Mangka nek pun cekap kantun pamitan, ampun kusupen salaman. Salaman nggih mboten kertas cara alus. Madan kasar be mboten napa-napa. Semakin kasar malah semakin seneng. Nah, nggih. Berarti nek salamane kasar kan wonten amplope. Nek lepekan 1.200. Lah nek kasar kan teng apek-apek niku jendol kasar. Sebab isine kandel. Isine 500, sejuta. Alhamdulillah. Lah terus nek salamane los kan mboten wonten napa-napane. Alus banget. Blas mboten wonten amplope. Niku kados pundi Pak Kyai? Insyaallah Pak Kyai ini mboten napa-napa. Sing penting sampean pamitane ora isin bae. Arep balik dadak bingung kaya ana sing keri. Lingak kaya ketek ditulup. Lah saniki Bu. Tetep motor teng parkiran sekali masuk 2000. Nguyuh seturan 2000. Lah sampeyan titik bocah kok diulang pisan saged hatam kok salamane los. Wong tua model apa? Sarang Bu. Wong tua model apa? Sing cilik ngomong, model Rika kaya gue. Monggo kita ndonga sarang-sarang kangge para guru. Shollu ala Nabi Muhammad.
berkah sholawat darung dadepi wedang. Tapi insya Allah para wali santri saniki pun sami paham carane berterima kasih kali ustadz lan kiai. Buktine pengawasan tendelo niki mawon ketinggal meriah, pembicarane kalih. Dados jenengan boten usah khawatir. Jariyah panjenengan sebagai rasa syukur ingkang sampun dipun paringaken teng acara dalu niki, insya Allah bakal dibalas dening Allah. Bakal dipun tambahi ingkang langkung kathah, amin Allahumma. Kados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an surah Ibrahim ayat 7. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Shadaqallahul adzim. Lan wis awe khabar sapa pangeranira, yakti lamun padha syukur sapa sira yakti bakal dipun tambahi nikmat ingsun. Lan sing sapa ngofuri ing atase nikmat ingsun satuhune azabku iku luwih lara. Naudzu. Dados karena rasa syukur niki insyaallah sinaosa larene pun hatam, tapi dereng lancar maose saged dipun paringi lancar. Sing darang purun salat nuli purun salat, sing taksih mbedhut narung manut. Lan insyaallah waosan Qur'ane salate taate lare sing saleh punapa dene dongane niku bakal manfaat kangge tiyang sepahipun kekalih senajan tiyang sepuhipun sampun seda, amin Allahumma. Gandeng wektale sampun dalu. Sementara pembicarane wonten kalih. Kula tekmet gedang nganggo lading wesi. Setitik ngedang